Iki tunggale ndi iki pasukane. Keresan Fatalia saka betulan belanjane kata roto kapotan burung egal-egalan rekaki tekan omah malekulopai ayo strawo kek tidak sik keri dekat oke iki karang lek metu keri kudu di gedhe mentale yo selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami salam berbahagia selamat datang semua Bila ada kesalahan kami
salam bergembira, selamat datang semua yang hati. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah apa ya nyari bisa iki nak nyapke piye masih teng kita era katakan masih teng nek nyapke piye iki arepe di stop lah kira kena top heeh piye hidup sama oh serah apa ya ra apa kan nandake ngene Pak sampean ki najan wis bojoan, wis omah-omah, iki gelem nglestarekke seni budaya ana ing dusun Gayamu iki, Mas. Kudune sampean bangga. Ya iki piye? Wonge piye? Kena mental ya to? Kena mental. Sementara ada iki bareng-bareng siji ngrumat, ping pindho njaga. Ping telu bebarengan uri-uri. Ngono Mas. Dina ya. Ora bojone Mas Adi iki to. Kae lho sing topinan ke lho. Wah, gleleng gak klambi Tahirida kae. Jajal nek wani nembung duit bapakmu pas ngene iki ya, Jal. Le tumbas kaos temu titik sampean. Iki di nganu di sampean iki mewakili tuan rumah omong. Ngene lho, tawe wektu sampean. Omong acarane iki senajan mesti tak aturke. Sampeyan kudu ya iso ngaturke. Ya jajal, baik jajal. Jajal, tak ngetes jajal. Ora wani tenan. Ora wani kan. Ayo kon metu to ya. Iya. Aduh, deloke sapa? Kae sapa kok abang-abange sapa ya? Lanjut iki ya. Kita iki rawan iki, mentale kena iki. Semesti bengi iki syukuran Bapak Medi lan Ibu Hesti nggih. Wontene syukuran. Coba. Mbak Yeti. Iki. Ya, iki meni ketone Mbak Hesti, Mbak Yeti. Heeh. Duk. Niki nek bapake kok raine wireng ngene iki yo. Sampean gelem. Oh, kae tetep nganu ya, ora apa. Iki mah ya. Jajal. Tapi isin oh ya akal-akal. Tetep isin lho. Piye jajal? Ora ngono kuwi. Ya sik mesti bareng-bareng ndonga muga-muga nggih putanipun Mbak Yesti, Pak Medi. Yeti to. Ayo ingkang namine Mas Rangga. Sapa? Wani. Mugi-mugi dados selare kang saleh nggih. Dados bekta yang sepuh kekalipun, bekta dumateng keluarga besaripun, manfaat kagem tangga tepalihipun bagi negara uga agama Islam pun Allahumma amin. Mugi-mugi bedang tanggal 26 saged pinaringan terang. Sapa? Aku mau Pak War. Insyaallah saged ngono. Iki nek sampeyan insyaallah aku yo rada insyaallah. Yo, lanjutke. Ada buka? Diwajibke sik yo. Heeh. Ayo pro konco awaruana
kaping telu ning bayar royakan kaping kapat poso ana ing wulan Ramadan kaping limo gaji lamun kuwasa ayo prakonco apa? Wah, berbonane di. Rata tau. Ngebon saka ngendi ta? Saka atus. Opo saka atus. Yo. Tagon nana witanana taatati ek pucu ek tresna malam kababasane mok katon sliramu nangis sajroning atiku nalika sliramu jojojoku apa sliramu ratroso aku tuku aku kok dicapai takon balik bisa kupon kaya donote langsung si depan, yuk hadap depan. Wajib nangin dalam akawato turun elamo wajib nangin dalam akawato turun elamo aja liren yang turun rusak padamu aja liren yang turun rusak padamu wajib nangin dalam
Buri dhewe, ireng dhewe, ra iso dhewe. Dadakan piye? Ya ora dadakan kok. Oke, lanjut yuk, jalan. Yen awan aku ra jojo yen gawe turu tasani sian tapi kerondo kelese kadalan tapi manten sepasar wis berkata ora rupa umat geripe ing bangsa ketiga rondo manis katon ketok nek metro loro brangga disante ora tumono loro kang disante kok burung nyandek sliramu turu jamu ketok janggungmu lalayo ketok jangamu turu jam siji lampu bablas lah ini Pak. Yuk, ada depan. Mafailaton, Assalamualaikum ya ilahi. Mafailaton, Erpati roce kembang waktu muda kumpulan ojo siro meka diturut dawuhe pangeran muter kumpulan ojo siro meka diturut dawuhe pangeran apa
langkai kasakit urip pira kaladonya luwih berke ora kena kaya ya mandiro tiro kembang uang muga-muga kukilan apa kira meka-meka piturut dawuhe pangeran mandiro tiro kembang muter-muter dunia aja sira ayo ayo monggo monggo langkai kasateka urip pira ning kaladonya urip ora kaya yo ada buka yo Daya pamriksa sampun sami kelong kula sakota padhene paendong sedaya pamriksa sampun sami kupat kesane mono kata babatukan rame ditane anggone beberangan adari pakero to area panaksan ra ono sing kalah ra ono sing menang padha pemekalan padha tunggakan jarane lanang mlayu tekan-tekan ada retake roco yang bangsa padha sesukaran padha pemekalan padha de aturan toprak kempong konang liya katiponge balapo nang loro tote toprak belon carane pajok kamrae gigel padan makam negara nekan ucapan kalian tikam becocok katunganan reyap prasojo kawe gembira tawa mampu kutone gunung lawung kabekan pariwisata muda-mudi peperangan sesodot balik kabang tombak tekane grojokan sewu sejelia kapodo lumaku sampai tritane mesu karo goyo kapak-kapek ketawa manguitnya masa-masa jadi boyoi masa-masa jadi pleroi karangku jaloti ayo mas jangan ayo udah orang yang berbudi dewe pembokeket jawan mbak yo segeleng eling bapak iku budaya benar katamu foto rupuku lewat yo kumuru rumah kira-kira coba tanda-tanda coba kakakku mereka liru rupa wosok bangko siyoko kiyok yo makaryo agakan karya foto rupa buta lewat jago murah rumah kira-kira tongkat tanda-tanda tombak kakak kembika liru rumah wasama sosiaka kiyok yang makarnya agak katanya bodoh putihkan cahaya riba budaya gila Sikro ngayok-yok agayai karya pakarya nemrojo kubrangko sekut jatuh tak lewat sopadungan sertyo kiapian dinonan di suara di kumurut sekut kepotong kacana muda sanjata satu lucu
budaya rimba warga budaya iki. Dot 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 dot.